Rahayu, rahayu, rahayu. Anu, Mbah Jo ben dalu melek terus nggih. Nggih nglayani arek-arek niku. Selami niki nate melek pinten-pinten Mbah, mboten tilem niku pinten-pinten Mbah paling dangu. Ngenten 2 wulan punai. Lap. Dubek men mbek wong-wong niku. Kata wong loro. Kathah tiyang greh. Loro. Ingkang pados minyak tolo kathah. Kata. Toyo kata. Yang tebe-tebe nggih, Mbah. Rata-rata sami gerah napa, Mbah? Sing paling kathah. Benjol. Benjol. Mentol-mentol iku. Niku cukup diterapi mbek tawon tok. Dintupi. Trateni. Mboten mesti damel minyak tolo. Nek mantun nggih disukani. Nggih, nek mantun disukani. Nggih. Sedaya nganggo minyak tolo. Lah minyak tolo niku kekuatannya luar biasa. Ginumbali omah. Pojok-pojok gendul 1 gram niku. Disukani sekawan. Selep pojok loretan, kidulitan, kidul kulon, lor kulon. Dincepno mbek gejike jagung. Tutupe diguwak terus diuruk. Dan niku saged didamel misale enten maling, tolak balak kan saged nggih, Mbah? Nggih. Kangge sikepe wong mlaku tur tembong cek mboten enten bayangan tiba. Wong tiba mesti ana bayangan to. Tapi minyak tolo ini lak jenengan jampi-jampi riyen, Mbah. Mboten wani, Mbah. Loh. Mboten wani minyak tolo kok dijampi. Oh, ngoten nggih. Nggih. Murni berarti nggih. Murni. Ilmu kali minyak tolo nggih tuwek minyak tolo. Oh, langsung sepuh. Nggih. Minyak tolo, Mbah. Minyak tolo ini sing lahir pertama ten bumi. Nggih. Setunggal minyak tolo, kedua setan, ketiga menungso. Dewe tanpa setan yo gak iso mlaku lah. Setan ini rupane ditutno mbah iki. Apa, Mbah? Setane rupane ditutup Mbah niku napa maksud? Geni. Geni. Ya lagi. Lah. Lah iki mbako iki. Guyon wae jenengan. Nggih. Nggih monggo mawon sinten sing ngrungokaken ten pundi panggenan. Cilik gedhe tuwa enom sampean catet omonge mbah sing ana Tertek Bejat. Desa Kromong Kecamatan Ngusian Kabupaten Jombang niki. Monggo dilanturi mirengaken critane Mbah Jo. Padepokan Tertek Bejat. Padepokan Tertek Bejat. Kenging napa kok Tertek Bejat, Mbah? Sadurunge ana dhewe pun diarani Tertek Bejat, mbah kanthi nyambung. Lah niku. Lah sing dieloki mbah iki gununge Gunung Ngajaran. Ngajari urip, ngajari laku, ngajari gawe ilmu, ngajari gawe gunung. Gunung Ngajaran. Kesebut ngene Sinuwun Prabu. Duka Sinuwun Prabu sinten mbah mboten paham. Nah, buka lakune urip, Mbah, babakan tiang tani, Mbah. Tiang tani. Pripun, Mbah? Waktu ikir nyambut damel esuk nek macul adepo ngetan. Nek sore adep wong ulon. Perlu nek cek gak macul ayang-ayangane sing macul. Nek dipacul ayang-ayange nek loro gak nemo tombo. Niku Bahaya, Mbah. nggih bahaya. Kudu melok sing ngene. Cek gak macul layangan. Nah, ayang-ayang niku sejatosipun napa, Mbah? Ayang-ayang yo aling-alingane sing ngene niku ya napa? Biasanya nek tiang pados minyak tolo jenengan sukani sak napa, Mbah? Sak gendul napa, Mbah? Nggih gendul alik niku wau. Coba pakno gendul kono. Mburi. Pakno, gak lho, gendul sing tak gomong lho.
damel tombo sembarang kalir niku. Nggih. Mbah nalek kadang kan tiang gadah napa bingung ngoten Mbah. Pengen nangsal petunjuk saking mimpi ngoten lho. Nggih. Nah, misalnya bingung ki anakku tak izini mergawe neng luar negeri apa gak. Nah, kersane enten isaroh niku enten amalane napa mboten? Enten. Napa, Mbah? Dulure sing lair bareng sedina disebut Nggih. sing nduk etan, sing nduk kidul, sing ana kulon, sing ana lor. Aku duwe karep ndongakno anak, muga-muga nang keturutan. Sedaya wau pusate ten ngene dulure nggih, Pak. Sing lair bareng sedina nggih. Goipe dhewe ku sing lair bareng sedina. Mulane kon bancaki bubur abang, bubur menir tumpeng ku cek slamet sak tingkah polahe. Masya tiang Inggris ngoten nggih sami gadah dulur gaib niku. Tiange nggih mesti duwe. Tiang sak donya. Nggih lah niki lho contone. Sak menten niki. Niki pun cukup kangge toilet-toilet sing kaya anak panas pilek niki kangge ngoten niku. Kangge tombo napa man krenteke ati mok niki tok. Mumpun olah nyuwuk niki. Niki minyak nggih kados emas. Gitu. Tiang napa man saged nggunakno niki. Nek nggak ada karep menipun wola wali ditetesnya untuk ngarepe tes nggak ada karep napa cukup kali niki. Pun kenyataan mbah niku. Kathah ingkang mbuktiaken nggih. Nggih. Niku kosong tapi nggih, Bang. Mboten enten minyake nggih. Oh. Dik wingi niku enten tiyang Solo 3 niku. Heeh. Nyade joglo to. Ngati joglo. Nggih. Selama 2 tahun ku dereng mayokaken. Nggih. Sampai duit entek ge sangu. Nang dukun-dukun niku. Barang mriki dicekel Mbah Sono iki. Esuk pun ditawar wong sore disoke. Terus mriki malih kula gelekno kul buntet. Kula kan mendem. Kali dinten pun dibayari wong punan. Oh. Pun jadi. Sak niki kantun tanahe dinyang pinten. 3,5 duka 3 pinten ngoten lho. Kantun tanah. Wis muga-muga nang payu. Nggih, nggih. Niku sebelah jenengan niku maklar tanah. Sebelah jenengan niku lho. Nah tapi nyade tanah mboten pajeng. Ya muga-muga mawon jodoh mek niki lho disunteki niki. Nah, sanjangi Mbah pripun? Tata carane pripun? Carane pripun, Mbah? Ya ditetesno nggo tanah sing jange didol iku mandang payu ngoten. Sebelah pundi netesine? Pojok-pojok. Nggih pojokan loretan mawon. Pojokan loretan mawon. Aku njaluk daya kasihatmu nang payokno tanahku wae. Iki padha sing dulure dhewe sing lair bareng sedina. Iki sing nang donya. Nggih, nggih. Niku pertama kali jenengan saged manggehi minyak tolo niku. Pripun riyen criyose? Dongeng. Dongeng. Kecian pun semerep nek minyak tolo niku didongengaken cuma mbah iki pun semerep ngene nduk pundi. Heeh. Terus piye rupane? Heeh. Terus mados tawon niku tenalas iki minyak apa? Apa ta iki ana wong gua uli. Ha niku. Kula sogrok mudal. Kados emas ngoten. Biak. Iki persis emas anjene iki bahan teko niku. Ayo. Mulane mandi niki. Terus dicincikaken gatel-gatel ngoten kawitane gatel-gatel ngoten niku. Total dadal, kebelek catu cepet garing niki. Gatel-gatel saged nggih, Pak. Iki kangge gatel-gatel saged. Oh. Segala gatel sing gak nemok tombo mok niki tok gatel. Mboten enten tiyang lintu sing napa ngertos nggene minyak tolo niku ten alas mriki. Nggih mboten enten mboten tiyang Jombang mriki. Oh. Nggih munggo enten nggih tiyang loro telu. Oh, nggih. Cuma nomor 1 nggih Mbah. Heeh. Niki mereka mbah pun semerep dongenge ket biyen-biyen wong tuwek-tuwek niku. Alat napa mawon. Pun paham mek Mbah, cuma Mbah gak darani sekolah nggih pun tahu angka huruf gak ngerti. Cuma dinggik-dinggik ngoten. Mbah iku kebiyen kepengin roh dina mah mboten oleh kok.
kowe ku katik ngelek ngono kan niku nyekelo kayu dadi teken nyekelo watu dadi jimat. Bapake gak wani ngulang. Kok nek kepengin belajar dhewe mari suwindu suwengi ya. Terus mbak iki nyolong dadu. Niku nggih. Nggih, umur 10 tahun pun nyolong dadu, Mbah. Tuntunan tatanan niku nggih. Nggih nyolong dadu, ben semerep niku kangge tuntunan ben semerep. Pokoke nyolong dadu niku. Semerep ngeten mriki niki pun Rudina. Oh, judule dina iki ngamek teko dadu. Lah niki. Kan tiyang Jawa nek badhe napa-napa ndamel pitung Jawa sedanten ya enten hitungane nggih, Bang. Nggih, enten hitungane. Nek mboten damel hitungan wah bahaya, Bang nggih. Darane adat. Sopo ninggal adat yo gak kuat. Gitu. Ninggal pitung yo gak ngitung. Ninggal dina yo tuna. Sopo gak jarak ketelarak-telarak. Dan iki. Sing gak nganggo ilmu yo gak nemokno. Niku kudu ditata monggo sedaya nata tatanane Jawa. Pun sampak tuntunan ae ditata sing raping. Monggo sareng-sareng kali mbajo. Nggih. Niku lho sebae jenengan tasik penasaran masalah tanah kersane saged pajeng disate wae lho. Tumbase pinten ngoten terus e. Tumbas tanah. Tumbas niku lho, minyak tolone niku lho. Mboten wani banget kali. Oh, Mbak mau nyebar. ngoten nggih. Mboten wani. Nggih, nggih. Mau nyebar. Muga-muga tiyang mantepo, semerepo. Sing kados ngeten mboten wani banget dol ngeten niki. Tapi kuncine kedah mantep yakin nggih, Nggih Pak. yakin niku dak. Nggih. Yakin. Niku soalnya kan angsal persenan kathah mungkin nek pajeng ya, Pak. Nah, mboten usah ndamel japa mantra napa-napa nggih, Bajo nggih. Cukup ditetesaken Dipun mawon wala nggih. wali titik niki mawon. Japa niku tasik tuwek niki. Oh alah. Ya. Nggih, nggih. Sami kalian tiang lahir tuwek pundi lahir Jabang Bari kare Banyukawa. Banyukawa. Lah nggih, sami kali niki. Niki. Nggih, nggih, nggih. Darane minyak tolonku nata barang sing ala. Nggih. Aja sampe ala, nata barang sing ala. Iku. Lah nek gadah punden, danyang niku digeleki. Mergo dhewe iki semende karo danyang. Dhewe gak duwe tegal sawah. Ya Tanpa gak enak. danyang. Ya itu kok danyang. Lah danyang niku kanggonan pring petuk. Lah petok. Ya iku. Saniki danyang disirik-sirikno, dikapir-kapirno. Terserah. Dik danyang niku mboten purun dikeki maisan loro. Niku sing mbabat desa. Dikeki maisan situk ngeten tok, situk plek. Aku aja dikeki maisan loro. Ngoten situk wae. Aku nek kok kei maisan loro, meneh-meneh iku aku digugah dajal. Lho, Gitu? enten Mbah Dajjal niku. Enten. Napa, Mbah? Nek dikeki maisan loro jadal iku teka. Niku. Wong mati kaya jamur barat. Wong mati ngingoni sing urip. Dajal rupane putih. Nggih? Paham. Pun? Nggih, nggih. Ah nggih. niku. Hati-hati. Wah. Niku. Dajjal. Dawek tantanan tuntunan ya dituntun sing apik tatanan ilmu apa. Iku. Nek ngamek jagung ya ayo diatur jagung. Kaya ngamek jagung nek dina iku ya lungguh ana. Nek asih dina iku aja diguwaki jagung sing kok tekem sing kok guwak gelekno sing padang. Iku cek awet. Dinane dilungguhi kaya wiwit pari to. Wiwit pari ku dina 12 dipetik 12. Iku syarate ngono. Dina 13 dipetik 13 kanggo bibit benjing nek icir malih. Nah, kados tiyang lahir dinten Setu ngoten niku karaktere napa saged diwaos, Mbah? Sifate niki biasane ngene nek dina Senin, nek dina Selasa, enten apa mboten ngoten? Niku lak mbah dukun. Oh, Mbah Dukun. Mbah mboten Mbah Dukun. Mboten nangsal, Mbah. Nangsa. Pokoke semerep tatanane dina 7 pasar 5. Nggih, nggih, nggih. Niku. Niku riyen sejarahnya pripun, Mbah? Nek napa
Pon niku pinten, Mbah? Pitu. Nah, kok pitu ngoten niku enten sejarahe napa mboten riyen? Enten. Enten, Mbah. Nggih. Nggih menurut tatanan teko Jawa niku wau. Medune dadu to? Ha iku. Dadu niku ana pira? Yo isine dadu niku selikur gitu. Nggih. Selikur dimanjing nek Jawa. Ana caraka ta. Jawa ku 20. 20 dijikik 8. Sik 12. 12. Gitu. Sing 8 nang windu, sing 12 nang tahun. Iku. Sampeyan pahami. 12 dijikik 5 ana Pitu. 7. Sing 7 nang dino. Sing 5 nang pasaran. Legi, paing, pon, wage, kliwon. Niki contone. Nah. Kotak cilik niki legi, paing, pon, wage, kliwon. Etan, kidul, kulon, lor. Nggih. Nggih. Ha iku. 7 dijikik 5 ana Kalih. 2. Piro? 7 dijikik 3 Sekawan. 4. Nggih, sekawan. Sing 3 manjinge nang wulan, sing 4 manjinge nang kiblat. 4 iku mang. Iku. Pusate ten ngene dadu nggih, Pak. Nggih. 3 dijikik situ ijik. Kalih. Urus. Nang lanang wedok padang peteng bulan sengenge. Karek situ kon ukokno suruh ayu jambe ayu. Klos anyar bantal anyar. Kekep anyar ngaron anyar lebokno gedhong Sinara Dena. Ha. Nduk kono sundepen wong loro ana apa njerone ngaron. Takir 3 tinggalane Subakir. Tatanane pikir to 3. Ambek ndok kumang. Iku lakune urip. Paham nggih? Nggih, nggih. Adi mletake dhewe iki teko dadu ya teko ndok. Nek kumang. Asal usule menungso saking ndok, Mbah. Nggih ndok. Ndok. Cok bakal. Cok bakal. Bakale urip kaya wong kongkon niru tatanan jero takir iku mang. Rayu, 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 rokok adise. Nggih, Mbah, nggih, Mbah.